Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli badrin wa ahli hudin wa khulafa'ir rasyidin al-mahdiin sayyidatina Khadijah al-Kubra sayyidina Syamtul Qadir al-Jilani sayyidina Syabil Hasan Ali Asy-Syadzali Sayyidina Samuajirin Allah Ahmad bin Isa Sayyidina Syabakim Qaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi Sayyidina Syabakar bin Salim Fakhril Wujud Sayyidina Syahmad bin Muhammad Ad-Dijani Sayyidina Syamtullah bin Alawi Al-Haddad Sami'i Masyaitori Konaksan Bandi Al-Khalidiyah Wa usulihim wa furu'ihim wa al-muntasibina ilahim wa ahli silsilatihim bin Syukina Maimun Jubir ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam jami'il awliya fuqaha qurra' muhadithin ma'alifin fasirin sanna ruhi imam nawawi sami awliya itis ahsan sayyid jafar sadiq waliullah sayyid mar sa'id waliullah ratin sayyid waliullah sunan gunang waliullah jami awliya ihadihil baltah ulama iha sanna ruhi habib sadiq Sanaruhi Sayyid Muhammad Maliki Sanaruhi Mbah Zubair Dahlan Remuki Arwani Amin Mbah Maimun Zubair Habib Ja'far Al-Kahf Remuki Masda'in Remuki Yahya Arif Remuki Ahmad Muhyiddin Remuki Hisham Remuki Hambali Sumardi Remuki Turehan Ajuri Remuki Abdul Rahim Remuki Abdullah Salam Remuki Ma'mun Remuki Mansur Remuki Fakih Imam Ramukai Zaini, Bani Masli'an, Bani Faimah, Ramukai Ibn Sahid, Ramukai Ma'ruf Asnawi, Ramukai Ma'ruf Zubair, Ramukai Ma'ruf Irsyad, Uzzawjatihi, Ramukai Abdul Rahman Wahid, Habib Salim Al-Idrus, Habib Sekaf Al-Mahdi, Ramukai Asrari, Ramukai Yasin Jalil, Ramukai Sal Mahfud, Ramukai Mahfud Duri, Habib Hasan, Ramukai Habibullah, Ramukai Munir Hisham, Ramukai Majid Kamil, Al-Qusurubah, Bani Ismah, Ramukai Hanif Musli, Ramukai Sya'arani Ahmadi wa Zawjatihi, Maha Jami'i, Sallaruhi Walidi wa Walidati wa Walidai Zawjati wa Khalati Abi wa Abi Nawawi wa Zawjatihi, wa Jami'i Ahli Man Hadur Adil Majlis Alladina Sabahuna Bil Iman, Annallah Yatahushahum Bil Rahmah Wal Maghfirah, wa a'ada 'alaina barakatihi ma asrari ma nafatim ja'alana wa auladana ummatan sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyin muhtadin barin muttaqin salimin ghanimin mu'afin min kullil balaya dunyan wa ukhra al-fatiha bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى وعنه لن سانكين صحابة أبو هريرة رضي الله عنه قال عندك صحابة أبو هريرة Qala dawuh Rasulullah sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh ngeten La yaqumu ora bakal jumeneng as-sa'atu apa dina kiamat hatta yahsira sehingga asad al-furatu apa bengawan furat anjabalin ngetokake gunung minda bin saking mas dadi ora bakal ono kiamat ngasek Bengawan Furat niku mangke asat, jebul jeroane niku ana gunung, gunung-gunung emas. Yuk tatalu kang padha dinggo paten-patenan alaihi krana ngrebut-rebutan gunung emas mau. Wah, wong rada mara. Paten-patenan wis. Lah wong gunung nang emas. Arek ngedak-ngeduk wae. Kaya apa dahsyate pembunuhan tenggene mriku mangke.
Fayuk talu mongko dipateni mingkul limi aten sangking saben-saben wong satus tis atun wa tis una sopo sangang buluh sama wong. Masya Allah. Jadi sing moro runo, sing iso selamat namung 1%. Setiap ono wong kok satus runo, wis tukaran mati sangang buluh sama siji urep. Lu aneh, setiap wong nek menungku aku sing kuat urep ngono kabeh. Jadi wis roh geger gembir paten-patenan ngasek ngono iku lho. Angger sing ape mangkat. Oh, becan-becan nek menawa aku piye. Menawa aku kok piye sing menang jeng wonten kape tiyang. Dados dunya niku benjing usaya kathah. Kira. Ning aneh kita dosaya mamang, dosaya kuatir. Sing dipangan apa? Bahkan begini hadis kan ngerti ni kok bab sedekah do sedekah sira kabeh sedurunge teka mangsa engko ana wong mlaku ngalor ngidul nggawa sedekah ra ono sing nampa angger wong diparani oh ndek iki ya Kang butuh duit iki aku ora butuh rek gawa rono ngono wah ndek iki ya saking akeh dunyo. Niki mangke nggih ngoten. Kiamat ora bakal jumeneng, ora bakal teko nek bengawan Furat, Sungai Furat. Niku asat. Mun asat mangke terus ngetokno nang jero bengawan niku ana gunung nyepupuk. Gunung niku gunung, Mas. Terus dadi nggo rebutan paten-patenan. Kanjeng Nabi gambarno setiap wong satus sing selamat mung siji. Fayaqulu mongko ngucap kullu rajulin saben-saben wong lanang minhum saking wong satus mau la'ali menawa-menawa ingsun an aku na yen ta ana ingsun ana yen ingsun iku anju sing selamat. Wah, bejan-bejan wis pokoke mangkat. Supaya tingku aku sing menang. Saben wong pikirane ngoten kabeh. Ya kira mau angkat kape ya? Tukaran kape teng mriku. Masya Allah. Wa fi riwayatin lan kesebut ing dalam setunggal riwayat yushiku parek-parek ayah siro yento asad al-furat wapa bengawan furat an kanjin ngeto ake gedung gedung mindahabin songko emas gedung mana nih bondo sing ngumpul ora kok gedung kaya gedung bangunan ngeten iki mboten. Terus bondo sing nglumpuk teng mriku min dahabin sangka emas. Pesene Kanjeng Nabi, faman mongko ta sapa wong hadhara iku nekani sapa wong hu ing emas mau fala yakhud. Mongko aja ngasi meli njupuk sapa wong minhu saking emas mau sayan ing siji-siji apa? Mergo tiwas ora hasil. Satu tukaran geger urip siji tekone satu sing siji mau wis menang dipateni mburine wis ngono terus. Masyaallah. Faman mongko ta sapa wong hadhara iku nekani sapa nggu ing furat yo kenging gedung emas sing timbunan niku kenging fala yakut mongko aja melu njupuk sapa mindu saking masyai'an yang sidik wa'i ojo tiwas raka asil muttafaqun aneh aneh wong sing wis kulino ora kegi karo donya ya ora kepengin wong sing motor duwitan wis piye-piye ya nyoba lah wong gunung kok emas nggih lumayan untuk 10 kilo ya wis lumayan pikirane ngono. Wa anhu lan saking sahabat Abu Hurairah malih masyaallah sahabat Abu Hurairah masyaallah ngasek tiyang sing ra paham niku sahabat Abu Hurairah kok tiba-tiba jadi mesin hadis jare ini lho pancen sregep ngaji rek kok tiba-tiba iki piye wong kabeh iku tercatat nang sejarah orang ngawur. Wa anhu lan saking sahabat Abu Hurairah kala ngendika sapa sahabat Abu Hurairah sami itu krungu ingsun Rasulullah ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Yaqulu halid dawus sapa Kanjeng Nabi. Yatrukuna bakal padha ninggal sapa para manusa al-Madinah ta ing Madinah. Ala khairima ing atase bagus-baguse oleh ana kanat apa Madinah. Banjing Madinah iku dalam posisi terbaik ning wong do lunga do ninggal Madinah. Ya iku mau krungu napa? Gunung Mas niku mau. Padahal nalika niku Madinah wis terbaik niku. Ngibadah tewenang terbaik, donya melimpah teng Madinah. Yatrukuna bakal padha ninggal sapa para manusa al-Madinah ta ing Madinah ala khairima ing atase bagus-baguse oleh ana. Ala khairima kanat ing atase bagus-baguse oleh ana apa Madinah. La yaghsha orang nunggoni asale ngrungkepi. La yaghsha orang ngrungkepi ha ing Madinah sapa illal awafi kejaba wong-wong sing wilujeng saka fitnah. Tapi niki ditafsiri Kanjeng Nabi awafi sing dikarepno kewan. Dadi sese malah karek kewan sing nduk Madinah. Yuridu ngersakake samanya Nabi awafi asibai ing pira-pira wilujenge pira-pira kewan buas wa thairi lan manuk. Dadi malah Madinah mangke do ditinggal. Dados terah tiyang sing remen donya nggih metu teko Madinah. Padahal Madinah bukai sembarang gampang dunia ku gampang ibadah enteng. Dia ditinggal. Berita mas sak gunung ni kuau. Wa akhiru manutai entek-entek ane wong yuhsyaru kang dikiring sapa wong. Wa akhiru manutai entek-entek ane wong yuhsyaru kang dikiring sapa wong iku ra'iyani. Wong loro sing angon wedhus min Muzainah saka kabilah Muzainah. Terus ngasek ana wong ijeh ana wong kepengin ring Madinah karek wong leng orang glintir angon wedhus. Yan iqani halik gembor-gembor sapa wong loro mau biwonani hima kelawan wedhus loro ne. Wedhus di undang nek undang wedhus piye? Ber, gembor-gembor. Lho kok wis ngalih dadi macan wedhus niku. Faya jidani mongkon nemu sapa wong loro mau ha ing wedhuse. Wenemu wuhusan ing wis dadi hewan buas. Bayangno. Wedhus padahal. Hatta idza balagha saengga nalikane wis tumeka sapa wong loro saka kabilah Muzainah wau saniyatul wada ing desa saniyatul wada. Iki sami kalayan sing nalika Kanjeng Nabi dugi saniyatul wada. Tala al-badru alaina min saniyatil wada. Dalan gunung Madinah. Bareng wis tekan saniyatul wada, khara langsung jungkel sapa loro mau ala wujuhima ing atase raine wong loro mau langsung dawah seda. Muttafaqun alaih. Dados bagus tempat kepenak ing ibadah. Cukup rezeki. Ku ternyata nalika menusa ijen duwe perasaan seneng donya, meso dikalahno. Ngira. Bajal sak niki, dina niki niku golek wong kekurangan tak yang pun jarang to nggih. Mung mbukae dik-dik ya dienggo mangan sedina nggih cukup. Lamun sing ngono iku terus ngombukae ngasek do lali salat ya. Ijeh ana wong muni pancen dhek ra ndi apa-apa. Lho sing wis duwe sembarang iku lho ijeh lali salat. Ijeh raring masjid. Nggih, mergo ijeh ana sing disenengi. Lah iki Kanjeng Nabi lek gambarno engko Madinah ora ana keberadaan api-apike negara kaya Madinah. Ya urusan donya, ya urusan agama. Tuwenang ibadah ana sing ganggu.
mangan sono terus. Wong sak niki mau nangger gelem. Tengok-tengok masjid ra ngeleh kok dinah niku. Mekah Madinah. Luwe-luwe nek dina Senin. Luwe Ramadan. Sahur buka iku ono terus ben dina niku. Nek wong umrah gelem tengok-tengok nang masjid ora usah ring hotel niku. Ngibadah tas ora bakal mati ngeleh. Madinah. Niku niki nemu malem benjing. Muttafaqun alaih. An Abi Sa'idin saking sahabat Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu hadise anna nabiyya sunnah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora iku dawuh sapa kanjeng Nabi, yakunu ana khalifatun sapa pemimpin min khulafaikum saking pira-pira pemimpin sira kabeh fi akhiri zaman besono akhir zaman yahsu iku ngrakup sapa pemimpin al-mala ing bondo wala yang udulan orang ngitung sapa pemimpin ku ing bondo saking akeh donya mantos benjing niku wong niku wae wis nek aweh-aweh butuh pira kowe prakupno ngono ae duit wis gendelan ora usah diitung ku saking katae donya. Rawahu Muslimun wa an Abi Musa Al-Asy'ari kaceritake saya sahabat Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu hadise anna Nabi sanika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora iku dawuh Nabi niki malah wonten layak tiyan na yakti bakal teko temen ala nasi terhadap para manusa zamanun apa mangsa ya tufu kang mubeng-mubeng ar-rajulu sapa wawaan fiing dalem mangsa mau bisa dakoti kelawan gawa sedekah ora gemen-gemen sing didum minat dzahabi saking emas ora trimo duit receh mubeng gawa emas pirang-pirang kilo angger wong ditawani wis domo fala yajidu mongko ora nemu sapa mau ahadan ing wong suwici ya khudu kang alap sapa wong ha ing sedekah mau minhu saking wong lanang sing mubeng-mubeng mau masyaallah sing asek turah-turah wa yuralan bakal ditingali ar-rajulul wahidu sapa wong lanang siji yajba'u ngetotake hu ing wong lanang siji arba'una mar'atan sapa 40 wong wedok masyaallah mergo napa wis perang terus geger wong lanang tek ngice karang weto. Jadi wong lanang siji ku sing ngetutno wong weto 40. Masyaallah. Iki anggere wis ana perang, ana perang ya sesek dak entek wong lanang. Nggih. Yalzuna hale padha nyuwun lindung sapa wong 40 mau bi klanung lanang siji mau. Sebab apa? Mingkillatir rijali krono siti ewang lanang wa kasratin nisa'i lan ake ewang weto delala wong dianak isu ngake ya weto gira delala engko sing lanang do tukaran demo sing mati ya wong lanang penjara timbak wong lanang isi wong lanang karek siti sing patah wong weto wong weto 40 iku njaluk lindung ring wong lanang siji. Rawahu Muslimun, rawa cerita hadis sapa Muslimun sapa Imam Muslim. Lah ngeten niki mesti terjadi ora bakal ora. Kanjeng Nabi pun dawuh. Wa an Abi Hurairah sanging sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala dawu sapa kanjeng Nabi ishtara tuku rajulun sapa lanang min rajulin sing lanang liya aqaron ing pekarangan. Fa wajada mongko nemu sapa alladzi wong ishtara kang tuku sapa al aqara ing pekarangan mau fi aqarihi nang pekarangane nemu jarratan ing gentong. Fiha nang jero gentong mau dhabun isine emas.
Besok ana peristiwa ngeten iki nggih kathah niku. Tahun wingine kirang langkung ya 12 tahun sing kepungkur. Madrasah Qudsiyah Menara niku tumbas tanah bareng pondasi diduduk niku emas pirang-pirang teng jero. Ya wadane ya guci. Pasrah ngeten iki. Mergo iku dhisik ditelusuri ceritane. Niku gadai tukang rias nganten zaman londo. Jadi rias nganten niku tusuk kondi ku ya mas. Sing didok kok siran ku ya mas. Saiki kan atom di cat kuning. Gira. Nah, zaman kono ku emas kabeh kok. Gelangnya emas, alih-alihnya emas. Yusewan tonton nganten niku. Nah niku mboten gadah keluarga. Duitnya dipendem. Nasek raroh dulur-dulure niku. Niku uang sal pirang-pirang niku. Cuma sing entuk tukang niku napa. Akhire ya wis sekolahan mun dibagi pinter ngoten. Jumlahe pira wallahu alam. Duit keping Mas. Ha iku gambarane ana Ratu Helmina. Wonten sing menangi Helmina. Sing dina iki umure 70-80. Ngertos raketan segedik-segedik nanti mireng. Helmina itu wedok, wedok orang bojone londo sing nguasai Indonesia. Duitnya nganggo duit londo. Gambare niku Ratu Helmina. Iki Kanjeng Nabi dawuh ngene. Niki kuwata teng donya mriko kata. Angger wong muni harta napa? Karun kalau Jawa. Faqala mongko nuli ngucap lahu marang wong sing duwe tanah. Alladzi sapa wong istara kang tuku sapa wong al-aqara ing pekarangan. Kang kebonmu tek tak tuku tek tak duduk ana mase. Iki lho jipo ah ora nggonku kok. Khud ngalapa sira dhahabaka ing masmu innamastara itu angin pestine tuku ingsun mingka saking sira al ardo ing bumine tok ko walam astarina nuratu ingsun adzaba ing mas aku ora tuku masere wa qala lan muling ngucap alladzi sapa wong lahu kang kedhe mau al ardo ta bumine sing di bumi oga wanane tak dol ya kabeh ra mengisor mendhuwur pek kabeh. Innama bi tuangin pestine adol ingsun ka ing sira al ardo ing bumi wa malan napa ae fiya kang sak isine bumi. Muttafaqun alaih. Wa an mirdas panci. Barang sing banget masuk akale. Kaya Semeru ngoten niku. Ha sing wis kurukan tak piye len jipo. Dadi besok nek anak putu do tuku tanah, tiba gue buas yang sugai rakaruan masih rong kintal omah ada kurugan aja wong Semeru itu sing asale kali jadi latak, jadi roto omah kurugan kabeh kenapa aja diduduk tak aja metudunya ini rakaru-karuan. Wa an Mirdas al-Aslami radhiyallahu anhu qala Nabi dawus apa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah yadhabu sampun padha tindak seto maksude. Melencat. Songgalas. Oh, leng miyak do loro iki. Mulai anggir meneng ben gelis katam. Fataha kama mongko padha golek hukum sapa wong loro mau ila rajulin marang wong lanang liya. Wong apa rebutan kok rebutan mah. Li emas. Niki jeh rebutan jipok lah, jeh suwe berarti kiamat. Jeh do rebutan mek.
Iki rebutan mah nih, ngasek luru hakim. Iki sing berhak sapa iki? Fataha kama mongko padha golek hukum sapa loro mau ila rajulin marang wong liya. Faqala mongko ngucap alladzi sapa Pak Hakim. Taha kama kang saling padha golek hukum sapa loro mau ilahi marang alladzi Pak Hakim mau ditakoni ngene. Wis ngene ngene ngene. Kowe do ndiana ta ta? Alakuma apa ta iku kedue sira loro waladun tayana? Kowe do ndiana? Qala ngucap ahaduma salah sijine wong loro sing geger mau. Li iku kedue ingsun gulamun tai anak lanang. Ya kula gadah anak lanang, Pak. Wa qala lan jawab al akharu sapa sing liya li jariyatun. Nggih kula nggih duwe anak wedok. Ya wis ngono ah, anake mrabekno anake iku. Engko donyane ben dipe anak, ndak wis padha roh rasane. Qala dawuh sapa Pak Hakim mau. Ngene iki siji nduduhno adile hakim, loro nduduhno ngati-atine wong. Dadi mangke ana mangsa sing adil, hukum tegak saapi-apike menungso sadar sak sadar-sadare niku ana mangsa sing ngoten niku mangke. Ha nek niki ya tesih masyaallah, sing salah ora diurus, sing ora salah kakehan urusan. Niki tesih ngoten niki. Masyaallah. Wis ngene ae angkiha nikahno sira loro al ulama ing anak lanangmu nikahno al jariyata ing anak wedoke kancamu mau wa anfiqo lan nafaqahno sira loro ala anfusima marang awake anak lanang lan anak wadonmu minhu saking bondo mau fatasarrafa mongkon nuli padha nasarupake sapa loro mau nggih nggih pun cocok niku ha ngono ae. Kok kuatir, kuatir ki tak tuku, wong aku tuku tanah kok ono emas e. Dibalek nol, aku adol tanah kok malah entuk emas. Wes anak embe anak embe rabe no. Jadi pas, masya Allah, adil nggak sih koyok gini. Kapan ono mong song ngeten iku non? Nek jari apa? Apa ramalan Jawa ya kok bakal teko ratu adil nggih. Wong Jawa karek separo, Cina karek sajudu. Berarti menang sapa? Menang Jawa nggih. Dadi ora usah dipikir dawa-dawa wis. Pokoke wayahe salat ya, salat. Wayahe poso, poso. Kok kapan teko ratu adil berperang geger gembir terus Jawa karek separo, Cina karek sak judul karek siti Cina. Niku ramalan Rangga Warsita napa Jayabaya. Wa anhu lan saking sahabat Abu Hurairah malih masyaallah sahabat Abu Hurairah. Luar biasa. Ada Abu Hurairah niku mboten termasuk awal lho masuk Islam ya. Berarti kantun. Tapi swangking sregeping aja. Annahu sunni sahabat Abu Hurairah sami'aiku mireng Rasulullah ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawuh sapa Kanjeng Nabi. Kanat ana imra'atani sapa wadon loro. Ma'ahuma iku sertane wadon loro ibnahuma utawi anak lorone wadon loro mau. Dados ana wedok loro di anak siji-siji. Iki lho. Dadi kowe dhewe-dhewe. Ja'at teko adzibu apa serigala? Fa dhahaba mongko nggawa mblayu apa serigala bi bani ihdahuma kelawan anak lanange salah sijine. Dadi sing siji suwaut macan go lunga. Faqalat mongko ngucap sapa ihda sing anake disaut macan mau. Li sahibatiha marang kanca wadone wadon mau. Inna ma dhahaba ing pestine nggawa lunga bibeniki kelawan anakmu. Nggih. Dal bayi niku paling niteni piye wong cek bayi. Saiki yo DNA ngira. Dadi ana wong wedok loro di anak loro do lagi mlampah-mlampah selehno sing siji go mlayu
macan. Sing siji lho sing digawa anakmu kok. Waqalat lan ngucap al-ukhra sapa wadon sing liya innama dhahabang ing pesine nggawa lunga apa macan bibniki kelawan anakmu. Ora anakmu. Weker tukaran akhire. Nek niki pun terjadi niki mboten kok bakal. Zaman Nabi Dawud. Fataha kamata mongko padha njaluk hukum sapa wadon loro mau ila Dawud marang Nabi Dawud sallallahu alaihi wasallam. Faqadha mongko mutusi sapa Nabi Dawud bi kelawan anak lil kubra diwehna marang wong wedok sing luweh sepuh. Ayo iki nggih iki anakmu iki sing dipan macan nggih iki. Dak trimo wong loro mau. Padahal wis dihukumi Nabi Dawud. Wa khire fa kharajata mongko padha metu sapa wadon loro mau. Wah, dak cocok aku hukume Nabi Dawud. Apa kok anggere langsung iki wae sing tuwa. Ha terus piye nenggene Nabi Sulaiman? Fa kharajata mongko metu sapa loro ala Sulaiman bin Dawud dateng Nabi Sulaiman bin Dawud sallallahu alaihi wasallam. Fa'ahbarota mongko cerita sapa wadon loro ing Nabi Sulaiman. Oh, ngono mus diputus bapak piye? Niki gene sing sepuh re, aku ora trima. Akhire wis ngene. Itu nekakno sira kabeh ning ingsun. Eh anu aku golekno lading sing landhep ya. Bisik ini kelawan lading. Asyukku kang nyigar engson hu ing bayi iki benoma ben ditumpung loro. Ya wis kene ta. Wah ngundang penjagane. Penjaga beno pedang sing paling landhep ya. Damel napa Nabi Sulaiman? Lah kira nung keker. Sing siji muni anake, sing siji muni anake. Lah jeng tak sigari ra ben dipek separo-separo. Faqalat mongko matur asyura sapa sing nom. La taf'al ampun nglampahi panjenengan Nabi Sulaiman rahimah muga-muga melasi kae panjenengan Allah subhanahu Allah. Wa te anak iki ibnu ae ku panci anake piyambak. Pun ngeten-ngeten Nabi Sulaiman pun ampun disembelih. Niki panci anake piyambak. Nggih. Sing gedhe ora sigar lah nek dhek ora trima. Sing cilik ampun disigar pun. Kersane urip niku anake piyambak. Bareng wis dingono-ono langsung Nabi Sulaiman paham. Faqadha mongko mutusi sapa Nabi Sulaiman bihi kelawan bayi mau lisuhra diwehna marang wadon sing enom. Oh berarti iki nggihmu. Lho piyambake pun ngaku. Ah, kerti apa sebabe tak putus wee sing enom. Ape tak sigar kowe oleh sing iki dak oleh. Ora ana wong tuwa lila nyawang anake disigar. Berarti kowe dudu wong tuane. Ngoten niku. Wah, luar biasa ke. Iki Nabi Sulaiman. Muttafaqun alaih. Wa an Mirdas al-Aslami kaceritake saking sahabat Mirdas al-Aslami radhiyallahu anhu qala. Qala dawu an-nabi sapa kanjen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yadhabu salihun al-awwalu fal-awwalu wa yabqa husalatun ka husalati syair awit tamri la yubalihimullahu balatan. Masyaallah. Yadhabu sampun padha tindak manane sedo. As-salihuna sapa wong saleh-saleh. Al-awwalu rupane sing luwih dhisik wal awwalu mongkon nuli sing luwih dhisik. Terus pengenane ulama sedo semonten kadang. Nggih, Mbah Maimun, ulama-ulama ageng terus sami sedo. Al awalu fal awal. Faya bekalan nyiso keri tetep jusa latun apa sing elek-elek. Masyaallah, kados karek kula kali jenengan. Sing nek ndonga dirungokno ya ora. Malaikat munggahno ya wegah. Ya, kita niku jarang
nyuara sing dititeni malaikat niku jarang. Malaikat ku sing dititeni nek ana nyuara napa zikir. Nah, suara sing metu saking lisane kula jenengan iki nek ora nyanyi ngrasani wong, ngrasani wong ngapusi wong, ngrembug eleke wong. Waya beko lan nyisa jusalatun sapa karek sing elek-eleke arodi. Barang sing elek tek apa ae pakanan, beras, sandangan sing elek jenenge jusalah. Kajusalati syairi kaya eleke gandum syair. Awit tamari uta elek-eleke kurma. Napa cara bahasa simpele jusalah iku? Sutiran. Waya bekolan nyisa jusalatun apa sutiran. Kajusalati syairi kaya sutirane gandum syair awit tamari uta sutirane kurma. Lah iku. Khu, khu ya. Al-husalatu apa? Ha ya. Al-husalatu apa sutiran kahuha kahusalatis syairi kaya sutirane gandum syair awit tamari atau sutirane kurma layu bali kang wis ora merduli him ing jusalah Allah subhanahu balatan kelawan merduli wis dak diperduli Allah sembah kono karepmu salat karepmu ora ya karepmu maknane sama sekali wis karek wong-wong sing ora dipertimbangno dening Allah. Rawa ceritahu ing hadis Al-Bukhari sapa Imam Bukhari. Wa an Rifa'ah bin Rafi' kan ceritake saking sahabat Rifa'ah bin Rafi' Az-Zuraqi radhiyallahu anhu qala. Ngendika sapa sahabat Rifa'ah? Ja'a rawuh Jibril sapa malaikat Jibril ilan Nabi datang ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala halid dawuh sapa kanjeng Nabi? Ma ta'udduna ahla badrin fikum ma ing apa ta'udduna padha ngitung sira kabeh ahla badrin ing ahli badar para sahabat sing melu perang badar fikum nak tengah-tengah sira kabeh wonten riwayat ta'udduna sing riwayat bi fathil faqina wa dhammi ma bata ta'udduna ana sing tu'idduna ma ing apa ta'udduna padha ngreken padha ngitung padha nyana sira kabeh biji sira kabeh ala badrin ing para sahabat sing melu perang badar fikum na tengah-tengah sira kabeh jumlahe 313 sahabat sing perang badar gedhe-gedhe ne perang mung kafir 1000 punjul lho wong perang ngono kok perang gedhe gedhe ora masalah jumlahe sing perang oleh ora imbang antarane tentara loro niku sing Islam 313 sing kafir 1000 lebih 313 iku jarane mung pirang lintir rotane pirang lintir pedange pirang lintir tamenge pirang lintir kabeh tangan kosong sing kafir nggawa jaran nggawa unta nggawa pedang nggawa tameng kabeh dadi ora ono dahsyat kaya perang Badar. Di antarane sing wong kafir garwane Dewi Zainab. Dewi Zainab. Dewi Zainab niku nopo adike. Nggih, adike. Siti Fatimah.
wa arba'un minal inasi itu dzakaru ridwanu rabbi lil jami'i dzakaru fatimatu zahra ba'luha ali wa ibnu masitan fadruhum jali fatimatun ruh wa zainabun wa ba'daha ruqayyah wa ummu kulsumin zakat radiyah di zainab Dewi Zainab niku duwe garwa sahabat Abul As. Lah Abul As dereng masuk Islam. Lah kok dikawin aja karo Kanjeng Nabi? Lah iku sedurunge ana syariat akad nikah. Padha karo Sayyidina Ali romone kan tasih kafir paman Abu Thalib. Dadi besane Kanjeng Nabi. Ya mboten napa-napa. Sedurunge wonten hukum akad nikah. Lah terus nalika dalu Dewi Zainab donga, ya Allah, jeng-jeng bojo kula perang musuh bapak. Ling donga, ya Allah, muga-muga bapak paringi menang ning bojo kula mboten mati. Iki donga sing pinter nih. Keturutan tapi ketangkep. Masya Allah. Jadi Abul As ketangkep. Nah, Abul As itu orang-orang wong Mekah seneng ring bojo kaya Abul As. Yeah. Sayyidina Ali mon jadi sindir-sindir Kanjeng Nabi. Mergo kuda kudu wayah. Lah Abul As ora kudu wayah. Wonten ngeteng putrine Kanjeng Nabi sakpole. Bareng perang ketangkep Abul As. Insyaallah Dewi Zainab luru berita, piye bojoku ketangkep Kanjeng Nabi. Insyaallah. Esuk poharane sowan teng Kanjeng Nabi, gawakno kalung, gawakno gelang, nggo nebus. Wong kafir nek wis ketangkep terserah pemimpin dipateni kengeng, diuripi dadekno budak ya terserah pemimpin sing nentokno. Utawa dijarno ora dipateni ora dadekno budak ning ditebus. Oh nebus nggih mahal. Dewi Zainab sowan Rama badhe nebus karo kula. Walung kalih gelang diseleno teng ajenge Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nangis guguk. Fa wallahi ya Zainab hadza qad labisahu ummuka qad labisathu ummuki. Demi Allah Zainab, aku gak iso mbok kenapa tebusan iki. Iki kalung sing dienggo ibumu Siti Khadijah. Masyaallah. Akhire Mas dibalekno Abul As dibebasno, mboten usah ngangge tebusan. Bareng Kanjeng Nabi pindah ke Madinah, Dewi Zainab dijak Abul As dak oleh. Saya gak usah melak. Mereka nopo Abu As urung masuk Islam. Sebabnya nopo urung gelem nyawang wajahe Kanjeng Nabi itu ngoten. Nggih. Dadi wong kok nyawang wajahe Kanjeng Nabi, ati cocok seneng langsung entuk hidayah. Lah Abu As iki mboten purun, nyawang Kanjeng Nabi niku mboten. Wong kok sedikei putrine. Bareng Dewi Zainab dibeto teng Madinah kali Kanjeng Nabi, Abul As teng Mekah. Mengko ora ana wong seneng ring bojo kaya Abul As. Sesuk dak betah dak ana Mekah. Tindak teng Madinah. Kanjeng Nabi entuk kabar, iki Abul As teng Madinah. Aja oleh metuki putriku. Akhire metuki Kanjeng Nabi, nyawang wajah Kanjeng Nabi, langsung masuk Islam. Mulane ngasek dina iki ya wong sing atine ana benci ring Kanjeng Nabi nggih angel entuk hidayah. Bahkan wong sing atine ana benci ring putune Kanjeng Nabi angel entuk hidayah. Lamun wong mau wis Islam dikuatir mati suul khatimah. Nek ra enggal-enggal tobat. Malaikat Jibril rawuh teng Kanjeng Nabi terus ngendika, para sahabat kabeh, penilaianmu terhadap para sahabat sing melu perang Badar piye? Oh. Dawuh sapa Kanjeng Nabi?
min afdalil muslimin. Para sahabat sing melu perang Badar min afdalil muslimin iku termasuk paling utama utamane wong Islam. Pondasi pertama kekuatan Islam perang Badar. Aw kalimatan utawa dawuh ing ucapan nahwaha kang mirip karo min afdalil muslimin. Oke, intine wais utama utamane sahabatku ya. Dan wais sing semirip kali ini. Wah niku malaikat Jibril, sahabat sing derek nang perang Badar, mulya-mulyane wong Islam. Qala. Oh, matur sapa malaikat Jibril? Nggih kanjeng Nabi. Sahabat sing derek perang Badar, mulya-mulyane sahabat. Lah semanten iki malaikat sing derekake panjenengan perang Badar yo mulya-mulyane malaikat. Nggih. Wa kadzalika lan semono uga manute wong syahida kang melu nekani sewong Badron ing perang Badar minal malaikati saking para malaikat. Malaikat nggih wonten kok Kanjeng Nabi. Sing derek perang Badar mulya-mulyane malaikat. Nggih. Allahu Akbar. Mulane ba'dul ulama ngeranking sahabat niku paling mulia sahabat Abu Bakar, lajeng sahabat Umar, sahabat Utsman, dan Sayyidina Ali. Badane niku sahabat 6 sing wis didhawuhi Kanjeng Nabi ahli swarga. Sahabat Tulha, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Ubadah. Niku sahabat sing tesih yuswa ning pun dijudingi Kanjeng Nabi wis swarga. Jumlahe 10. 10 sing sekawan niku wau dadi tambah 6. Mulane sing dinggo khotbah niku wonten nggih Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa am baqiyatis sahabat wa am baqiyatil asyarah al mubasysyirin bil jannah. Niku biasane dinggo khotbah. Badane sahabat 10 niku sahabat sing derek perang Badar. Niku rankinge para sahabat. Rawa cerita wing hadis Al-Bukhari sapa Imam Bukhari badane dugi sahabat sing derek perang Badar para ulama wis mboten wantun ngrengking. Wa an ibni Umar ka critake sing sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu maqala. Lah 313 niku istimewa, Pak. Jumlahe rusul sak donya nggih 313. Cuma kita umat Kanjeng Nabi mong diwajibno ngapalno selawe. Ning jumlahe rusul 313. Jumlahe tentarane Raja Talut sing numpes Jalut ya 313. Jumlahe para sahabat sing derek perang Badar ya 313. Nah, kadang yai-yai maringi ijazah kon maca ayat kursi ping pinten 313. Hajate kepengen kabul. Nggih. 313 ku semedeng. Ono wong sumpek utange akeh mbok kok ijazahi maca ayat kursi ping 5000. Malah tambah ngrumpuk utange. Kala ngendika sapa sahabat Abdullah bin Umar, kala dawuh Rasulullah sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza anjala nalikane nurunake Allah taala subhanahu wa taala biqaumin ing siji kaum azaban ing siksa asaba mongko mekenani menimpa al azabu apa siksa man ing sapa ae kabeh ora kok preh-preh iki hafal Quran terus diliwati man ing sapa ae kana kang ana sapa wong fihim nang tengah-tengah kaum mau terus Sumeru niku kabeh ana sing tesih perawan apal Quran pun katut kobong, masya Allah. Luar kok dung terus diliwati no, pancen lahar panas yang bu piye, kira. Sing ahli ngibadah, tak orang ngibadah. Aku lah sakit, orang sakit. Mergongko, nalikon dek kurugan iku mau terakhir sing diucap no, oh, nalikon ijek kecet. Summa bu'isu nuli ditangi ake sopa kaum ala a'malim sesuai piro-piro ngamali dewe-dewe.
sing tepak tahajud, sing tepak duhanan nisbati rino, sing tepak silaturahim, sing tepak zino, sing tepak mendem, wis sesuai ngamali dewi-dewi. Wa an Jabirin saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu qala ngendika sapa sahabat Jabir kana ana jidun apa glugu kurma yakumu kang ngadeg sapa nabi ilahi nang dhuwur gugu kurma mau an nabi sing nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni ngersake sapa sahabat Jabir fil khutbati nalika khutbah glugu kurma sing dienggo ancik-ancik kanjeng nabi nalika khutbah. Falamma wudi'a nalikane diselehake al-mimbar apa mimbar bareng wis di genti mimbar sami'na padha krungu sapa kita para sahabat lil jidni marang glugu kurma sing biasane gonceng-cek kanjeng nabi niku krungu misla sautil isyari ing swara kang madani swarane unta unta sing gereng nalika ngadepno nglairno anak niku nangis niku glugu kurma niku masyaallah mergo wis ora dienggo digenti apa mimbar akhire hatta nazala saenggo mandap annabi sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mandap saenggo mimbar terus dirangkul dilus-lus glugu kurma niku. Ya panjen kabeh ana waktune dadi kowe ya sing sadar ya. Nggih. Insyaallah. Malah kadang cok ana wong ngangge dasar iki ora usah direhab kok ngamale wong kuno do ilang. Ngamal kok harus dicul kok tangan ku wis. Nggih. Tek ijeh tek ora ijeh. Lah wis direhab dak ya wis. Gusti Allah ngeki ganjaran senajan wis dijubati keramike dak. Gusti Allah ngeki jalan ganjaran liya mosok ora iso. Nggih ra. Wong masjid direhab niku ngilangno ngamale wong kuno. Jebul-jebul sing usal-usal ku ora urun. Ha iku. Fa wada'a mongko nyelehake sapa kanjeng Nabi ya dawu ing astane kanjeng Nabi alaihi tenggene glugu kurma sing biasa dienggo khutbah kanjeng Nabi niku nggo ancik-ancik niku. Terus lerep meneng. Wa fi riwayatin fa wada'a mongko nyelehake sapa Nabi ya dawu ing astane alaihi ing atase glugu kurma mau fasakana mongko langsung meneng apa glugu kurma mau. Wa fi riwayatin kesebut ing dalam siji riwayat falamma kana mongko nalikane ana apa yaumul jumuati dina jumat qa'ada mongko lungguh annabi sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lungguh alal mimbari teng inggil mimbar mergo wis digantos mimbar lugu-lugu kurma niku gembar-gembar fasahat mongko jerit annakhlatu apa gugu kurma mau allati kana kang ana sapa kanjeng Nabi ya tubu iku biasa khutbah semen Nabi inda nang dure glugu kurma mau hatta kadat saengga meh wae antan syaqqa yen to sigar apa glugu kurma kerengkap-kerengkap meh sigar dadi loro ling jerit wa fi riwayatin fasahat mongko jerit apa glugu kurma sia hasabi kelawan kaya jerite bocah bayi. Fana zala mongko mandap annabiyu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta akhoda sehingga nyepeng jeneng Nabi haing kurma fadum ma mongko ngerangkul terus dirangkul kanjeng Nabi dikpempit ngoten. Fadum ma mongko ngerangkul sapa kanjeng Nabi haing gluku kurma ilahi dateng awake kanjeng Nabi. Hat faja'alat mongko tumandang ta'innu ngerinteh apa gluku kurma asal gumbur-gumbur. Karek sidik-sidik. Ta'innu ngerinteh apa glugu kurma ani nasabi kelawan ke ngerinteh bocah bayi alladhi yusakkatu kang lagi sakit. Hatta staqarat sehingga tenang anteng apa glugu kurma anteng meneng. Itu dikekep kanjeng Nabi. Kala ngendika sapa kanjeng Nabi ngene ya glugu iki bakat nangisi apa glugu kurma alama ing atase kebiasaan
kanat kang ana apa glugu kurma tasmau melu ngrungokno apa glugu kurma minad zikri saking dikir kengeng minad zikri saking pituture Kanjeng Nabi nggo nek ndek dilungakno tak wis otomatis wis dak krungu meneh dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi iku wit-witan wis mati jen duwe perasaan ngono nggih apa ana menungso sing randi perasaan rindu ring Kanjeng Nabi. Rawan ceritahu ing hadis Al-Bukhari sapa Imam Bukhari. Lah kita jenengan boten menangi Kanjeng Nabi ning alhamdulillah tesih kata putu-putune Kanjeng Nabi. Monggo kita kenalaken anak-anak kita mencintai para habaib. Niku kita dianggap dosa sepele, ini ku barang sing gede temenan orang kok barang sepele. Ya saya kan Nabi pesen adibu awladakum bisalah si khisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa tilawatil Qur'an. Ini pesen kok ngasih ngono anam ulango didio sing ngasih dadi adab. Ojo sekedar mbok omongi tok ngasih contoni sing ngasih anak wis reti mulyane Habib. Nah, siji cinta ning Kanjeng Nabi, loro cinta teng putune Kanjeng Nabi, telu Qur'an. Mergo mangke akhir zaman sing mimpin donya mangke putune Kanjeng Nabi. Lah wong sing wis kadung kulino ora seneng ring putune Kanjeng Nabi niku bahaya. Ya Imam Mahdi rawuh ndek engkar ya naudzubillah min dalil kegawa sangka kulino. Rawahul Bukhari qala semantun dunyin wallahu a'lam maula ya salli wa sallim ta iman abada. Niki ora kepenak niki. Kok kuwi. Elekno sing riyen mawon. Ikullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atu likul li haulim minal ahwa limuqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balik maqashidana waghfir lana ma madha ya wa si'al karam. Oh, dia akan berakhir ya. Mboten enten laporan ini. Mboten enten tarian kan dia akan. Enten. Mboten. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Hayyu Ya Qayyum. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali wa sahbihi wa sallim. Alimna ma yanfa'una wa anfa'lana ma alamtana warzuqna ilman nafi'a wa amalan salihan mutaqabbala. Rabbana ufir lana wali walidayna warhamhuma kama rabbayana siwara. Iftah lana babal futuh ya Allah, iftah lana babar ridha wal rahmah. Wallahu yu'tina uluman nafi'ah. Ighfir lana wakhtim bi khusnil khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata